Masalah gandrung isih balita isih menyusui. Apa tik sekarang wae salam penghormatan di kepala digoyang, pundak digoyang, bokong juga digoyang. Aja kewaton sekarang sampur lempar ke depan, angkat tarik sekarang lempar langkah. Sekarang wayetik serihang pertama kepala digoyang turun, pundak turun, bokong juga digoyang turun. Sekarang mulai berangkat. Sekarang serihang nomor 2 tik nyirik-nyirik ke kanan, nyirik-nyirik ke kiri, abis diomongi dia galek-golek. Sekarang mulai berangkat. Serihang nomor 3 wadon muter-muter keliling-keliling oneng dusun Sumber Mulya genetik sepanjang kulon Glepor
Tapian kene tik, oh, nawi nemu jodoh lancing kene ya Ton. Yuk sekarang mulai berangkat. Yeay, kai bapak tuan rumah wis rawuh. Kadung bapak Juredi Asmara wis nyangoni teh keneng kanggo sangu mulih neng Banyuwangi. Ning sadurunge mulih ning kowe kok kudu nyanyi dhewe-dhewe. Terima kasih. Matur suwun. Mugi berkah barokah rezeki lancar. Nyaduk kono nduk, masa kono. Apotek wadon sadurunge mulih ning Banyuwangi teh. Nawi ana salah lan lupute njaluk pangapura hang gedhe karo sedulur sing ana ning Kecamatan Lempor kene. Sekarang mulai berangkat. Ya,